Ini manggil pop ini al kuliner pop ini kuliner panado karo anu ning ndi ning sanding teleng lho ya apa ya kuwi turu kuwi lho sing turu ade turu lho lha iki sing bareng adrenalin kuwi to adrenalin sing adrenalin sing di pinggir tebing lho cuk ucu sing kuwi sing sambel ngaplok rai ucu sing kuwi ucu sing kuwi berarti rai ning ngaplok sambel. Rai ngaplok sambel ngaplok rai betane piye? Sambel ngaplok rai iki sing loro iki duduk sambel lho. Rai ne. Ora lho. Nek sambel asak layae lho. Ora sambelen kok wedhus ta kuwi. Iya to. Saning tebing. Kok ning pinggir tebing. Kuwi kadhe ning pinggir tebing madange iwak laut. Tahu lho. Kali aku. Lek roku sing karo mantek bakane kuwi lho. Paling sing kekampang sambel kowe dadi kowe lali. Iya iya eling. Sing mulih saka kulon, saka Jogja, saka Gunung Kidul lah. Paling. Kabeh adhi kok kulon, kok Jogja lho kaenan. Pindho lho adhi kuliner. Oh iya, iya tapi udu sing Banyuanget, Banyuanget sing karo Jogja Jepang. Udu. Iya Banyuanget sing karo Kasuki kaya. Iya, sing karo Kasuki, karo Jogja Jepang. Iya. Duduk mak sing-sing mulai kok kulon kuwi sama Jogja yo sing gitu ya bener yo maning kene oke aku yo ngene jeneng aku diomongi mandek sing pas anu lho ning dan tunjuk turunan ke lho iya iya tudunan kae iya yo wi iki to ngono kuwi terus yo kadung mlebu dhewe tiba ning anu warung adrenalin kuwi madang karo ngewel madang karo ngewel jek ora apa yo adrenalin iku yo itu tebing sih, pasti tebing sih kayak. Dok mulai ngisir ada ya wassalam lo kayak bisa tebing gitu. Numpak ninu ninu lo, karena peluwe luwe malah ninu ninu ya. Cetek Gusti Allah. Iya iya. Iya mau apa lagi mau? Kuliner. Kuliner. Iya kuliner. Kalau ini sing kuliner sing debahnya sekono uang uang kuliner kita terus lagi. Ada apa terus terus mal, kini mangan. Kini surup batok. Wah, lagi. Wah, uangnya gendep belum jadi. Wah, bucah sebar mulai. Iya. Cuma aku tepatin ya Allah. Rengosut. Kalau kiyeng kiyeng. Nabiya ini. Bajingan Bang Bajing. Dikono no, dikono. Pi pargongan di bocah bagus. Plesir lur plesir ta kecap bae. Mun iki mampir-mampir kene, mungkin iki dulure dhewe. Iya, iya. Lagi perplesir nyong lagi lah. Lah yo lah ya awakmu wis mundak lemu kono iki mau adang nek kono lene plesiran kono kaya. Yo kuwi gel dodol gedang iki lho. Kemana dodol gedang? Tang klutuk. Serah momet. Tok entuk. Lene ngomone kuliner kuwi mau sing cocok iki saka kowe padak iki ya nyongi lho ya kedoyan mangan. Lah kowe kowe padak sura badak lha nyongi lho sura bawuk. Lah nyongi ora mateng weteng kencot. Apa pakai terus mateng jangan ada bokok-bokok. Priwe. Wele wele wele. Selain bukan ramadhan ya, ada wele saben berturut mesti gulek. Iya lah, jelas lah. Wih wajib lah, wajib. Ini makanan favoritmu apa? Siapa aja di siapa sih? Aku. Aku suka pecel bos. Suka pecel. Mayar aku. Si penting aku suka pecel di mangkai pop mi. Aku. Aku tulen gulai pop mi. Pomu piye to? Ndokmu aku anu spageti berbentuk instan. Instan. Oh instan. Nek bom-bom instan. Bom-bom anu soto sasetan. Soto sasetan. Rendang sasetan. Lalu nek aku ya apa soto kepecel gule. Terus rawon. Cok lewe kabeh cok. Jenenge badol. Ora ora takonanku ki ora kok kowe doyan mangan apa ora. Dudu weteng bertanya. Kuwi dudu weteng tong sampah cok. Ora kok pertanyaane mau ki makanan favorit Mafa itu. Terus ning sore Mifa ning kae dhewe ora lek senenganmu magang ngono. Lah ya terus nek kuwi seneng kabeh terus piye? Badol ki jenenge anu. Sembarang ngalir mbok untal. Nah aku cocok karo dhek ya, seneng sego pecel. Sego pecel. Soale kuwi
iso dipangan kapan ae enak, esu enak, ya awan ge enak, sore enak, bengi yo enak, cocok di rawon yo no. Hah? Rawon gulai. Rawon apa meneh jangan terus rodok blendrang ngono. Rawon ini susahnya nih bengi bom, ya bener bengi dipangan enak golek bakul ya ora enak. Kalau golek bakso tengah bengi. Enaknya rawon nih bengi ini gue nih uang mantu ada nggak ada. Ya, ngomongnya blendrang lah. Turahan apa jenis pecahan? Turahan pecahan. Tapi larang kan yang ngono ya lo. Mau sakit, minimal ya sakit. Sakit ya lo. Misung pecahan yang ngono kaya. Sakit lah dewe at. Saribet. Saribet. Kena sakos. Iya. Nyanyar. Ini rawon satu lawan larang ya. Satu untuk berdua. Satu untuk berdua. Ya kuih sing menak wong loro sing repot wong akeh. Dan nek suka pecel mau enak. Tawang enak dipangan awan ini. Apalagi enak dibuntut godong jati. Godong jati betul. Kukune esok dipangan awan. Ya dibuka mambu. Godong jati. Gwile. Pageti jangkrik wis lho gaya itu kelas mbeso iki popmi yo instan kuwi lho modele kok cacing mangan dhek logat-logat kare panas-panas iki ning logat-logat enak lho kuwi aja senengan mangan barang-barang instan kuwi ora apik sing instan ora apik wis melu-melu nyampe ade sehati sing instan-instan kuwi ora apik ning aku kelingan perkara mangan iki perkara mangan dhewe lho. Palingan apa? Ning Yogja kae lho mangan kadung mangan gudeg ya kae ilingku. Baru ndelok apa to kae? Kasem pes ya? Heeh. Wah, geso weneng pak regane poh. Kadung ibu ya mbok regane mateni. Sing iki dung kae. Iya. Kae kudu gudeg kae ya. Gudeg ya. Gudeg. Iwak sak kento-kento kae. Iya, tak kira kae ya murah lho. Masalah kuwi. 70.000 tapi rek. Mangane jam 11 ya, yeah. Jam loro sik krasa pedes. Tengok sik karo, pedes karo pedes. Ora iki, kaiki moro-rono nade lali posisi. Ya gak ngerti jenenge wong ora ngerti dalan, ora ngomong lali. Tekonggon wayang bayar langsung eling. Aku mau nyapori lho. Tapi enak-enak. Ya wong iwak semono gedine dhewe lho kaya. Ya geblong lah. Kuwi iki yo gawe pelajaran mak ngono-ngono kuwi. Maksudnya sampeyane ketika dhewe ya bukane kok para perhitungan gak jagani sing ora-ora ngono kuwi mau lho iya to. Masa sing blong napa iki ora paling regane semono kae tak pikir. Nek sing arep keblong iki sing ning Tulungagung Cil, sing ada ning Batu Cil. Sing kowe kok dirane pi itu kok nek Mas kae lho. Sing karo Jabo karo Sumbri. Kae sing lilene urip neh kae. Iya. Kae arep diblong bajingan. Arep diblong kae. Untung ini bakul kabeh ya ta. Ora bakul kabeh. Untung kowe iki bajingan kabeh. Lah iya tak piro entek piro terus yang niki yo. Kok itu neh ngitung neh. Iya, mangan mosok mangan wong papati 210 mata. Lah iya, padha ngur penyetan tendo biasa kuwi. Tendo biasa. Ayo kene wong sing kaum-kaum ngene iki dompet tipis setahe tong meneh. Kuwi menawa tambah iki lek bayar 200 wis tebudal iki aku ngono. Guys, dolen tekae piro kae? Entek 100 Satus piro iya, gak sama. Gese ya lumayan kok. Oh, kan ya saya. Gitu ya. Atau 50 mbok piro. Kuwi jajal balen nono neh mbok menawa iso mali 50. Lah ya kuwi nek dhek nggo duit 100 kuwi dhek muni 150 balen nono neh nek ati. 100 balen. Akhire ngeparing-paring. Akhire nyimu cibi. Cibi. Alah, ngono kuwi.
usul-usul. Cuman ya, maksudnya lek mano larang opo lek enak yo wis. Ora apa-apa. Enggak, Mas, selama itu sik wajar-wajar aja ora masalah sajane. Yo nek aku dhewe yo nek aku duwe prinsip soal pangan iki opo sing wis pangan iki ora tak cacat. Ora oleh dicacat. Ora dicacat. Kau wis mlebu weteng. Semoga wis mlebu weteng iku bakal dari daging salah wis dadi tahi dadi gak macem dadi awake dhewe ngono lho. Ya sebenere ra diblong kuwi lho. Mangane dhewe awakmu lah dhewe Mas Mayae mateng ngene turu kan wong rena-rena iki. Jagani kancane. Ya diblong nek ade tuku mie lho. Hajinya tuku mie ora oleh pesen nak dhewe. Sing pesen bocahe. Kuwi mining Yogyakarta. Oh anak oh, Allah yang sabar ini buta cok ini udenan ini legend ini cok ini kurang tak oke kayak udah mie buta mie Madagaskar mie Madagaskar ini kurang tak oke mangkok ayo kursi ji ini gede mie gede mie yang lengan ngono si tau mangkok ayo yang gede kayak mangkok ayo double lah ya mangkok ayo double ya si jumbo ki. Jumbo itu kan mesti kutah, kutah nih mangkok sitoke. Ditambani. Dobelane baskom ngisor. Oh. Kok lek keluarkan mutah ya dene ku baskom kuwi. Diolah meh itu kan. Tuh. Ah pengen irit mangan kacang ijo entah lho. Kacang ijo entah. Iya, kacang ijo entah kae madang esuk pemetu mbok umbahne. Ya lek pengen irit gatel. Sula piye kok iso. Orangnya apa orang ngombe banyu putih glogok-glogok karo nyawang putu soto apa putu soto iki padha ae iki padha rebom-bom mimo soto sasetan ae men aku ngendi mangan soto cuk teman mangan soto sasetan wis dile dhewe soto rendang bakso segala macam kaya sasetan normal lah pokoke musik sik iki bakul teko piye iki bakul apa iki soto iki soto kaya ngene bakul soto saiki anggo helm ngene iya safety bos saiki safety iya. Terus anu yo aku pecel iki anu apa jenenge? Aku kan tetep Trenggalek ya. Aku kan mangan goreng Trenggalek. Stay in Trenggalek ya. Wis, bosanmu yo. Iki arang-arang apa sewirare ini terus koyo ngono kuwi jare Bali. Bali ku lho. Sebab penting Bali. Oh alah. Bar kanggo. Sanu ki jalan apa ijolan itu karo bule. Mari sambo saya ngerti wele. Yo ringkal bago kitang iki. Iya, aku ning Bali iki anu COD aku ning Bali. COD. COD itu. Ayo COD itu arep tak lapor tak lapor sapa jane aku sing muni ngono wis diancem aku jane dhewe arep diancem piye ora menang ae sing tak lur pecel barangnya aku tau Trenggalek ya kadang iso ngene pengen iki aku budal golek sarapane ning Ponorogo terus ya golek ning Ponorogo terus ano soto sampean pecel kok iso wae nang Ponorogo lho nang Galek Ponorogo enak maksudku ya jenenge ade karo san molor to. Oh, ya. Barisan molor kono kaya yang mesti matang sih grek matangnya ning syuting Trenggalek Ponorogo. Karena pitu. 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 Rasane pun wis pitu. Kaya apa jenenge? Sambele wis pitu. Ada yang nek semana ini sing ning Ponorogo Gedung Jati lho nek tajuk. Nah, kuwi. Gedung Jati garing, ora payu rabi muring-muring. Bom. Bom meneng. Iya, ya terserah. Iki arahe awake dhewe kok ngene meneng. Counter attack-e ditokne bom. Defense, defense. Ngece defense terus ade defense terus nyonyer iki malah. Cuk, sik urung oleh ancik-ancik. Oleh ancik-ancik. Tulune. Yo. Temes ngase. Gitu bener. Terus aku pernah pecel ning Purwantoro, sego pecel ning Purwantoro. Yo enak. Aku lek tak sapa, lek sama ning ngomong pecelnya aku. Tak tutup ngene sing enak. Nek aku jangan tapi. Kowe iki duta pecel wis patut ya. Iya. Duta pecel. Sing ndi ngene sing ndi? Purwantoro jare. Pecel. Anu salad with peanut saus sih. Apa bedone piye karo kene? Nek bedone apa setuju aku setiap daerah beda wong apa cara apa aku pecel Medion iki lho gak cocok. Ora cocok nek Medion iki wong-wong ngarani kota pecel ya. Tapi gak cocok aku pecel Medion iki. Sayur koyo nang ngono iki. Model koyo nek dudu kering kadang ya apane kuwi. Ning Medion iki kan nek keringe terus sambele barang beda. Nek serundengi barang kuwi ya.
ana lentenge nek anu nek dendeng ragi lek ngarani to. Dendeng ragi. Dendeng ragi. Empal gondrong. Empal brewok beras. Oh iya iya. Dendeng ragi, suwi gandeng ra dirabi. Lah lah. Baru tadi mau perantara, perantara pecel apa? Pecel perantara. Anu sambelnya dia enak, baik. Sing dituli tawek, Bos. Ora dong aku nek kuwi. Aku ning ngulon jatri sono. Pokoke ning perantara ya sak duduk perantara, sak perantara sih dadi srono apa ya? Jati srono ora tau mah. Letter S. Jati srono kuwi sabare perantara. Letter S lho, letter S. Lagi gini ya. Oh, Surwantoro. Surwantoro. Purwantoro Wonogiri. Ora. Kulino digawa, ora ndang dirabi. Lah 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 lah. Bunuh diri nek apa? Bunuh diri. Bunuh diri, bunuh diri. Oh, tadi omong-omongan iki gendo lah lah. Tadi kata-katane bocah-bocah iki. Iki kok malah FJP lagi. FJP apa artine? Saya tahu rasa ni ke Purwantoro Purwantoro tahu kan P tu lah jadi kan dia ngomong letter S kan Surwantoro ya dah ya ya itu pokoknya pom bensin pertama kiri jalan gitu seorang ini kan anjelnya pas tikungan sebelah pulai bis tikungan ngiri gue ah pom kan tikungan ngiri saorongi pom pas itu kan anjelnya naik pulai bis garasi bis gue sebelah pas itu bakulnya mbah tua nak wit. Dajalan. Tuwe es piro kira-kira? Tuwe ya se mono kae lho. Iki nek cara mrono sok minggu ngarep nang aman insyaallah. Aman, sih aman. Wis pernah aku lek coba memastikan. Ojo ngono konsep. Ojo ora ya aku jenenge kita itu berharap dadi mbae mau bakal soto muga-muga pinaringan sehat. Amin. Pecel. Kok malah bakal soto. Soto jati soto ya. Jati soto mending soto. Iya, favorit. Ya Pak Politik kan dia adiwin rono yang so aru cornering anu juga dia ngirono iya cornering dan molar aku rasa cornering nek ningkono gagal fokus ngerti soto nih iya adiwin ningkono iya ini tikungan bahaya Pak Wi ini bling spot Wi ya sini biasanya kan aslinya black spot ya ningkono blank spot aku rasa iya ningkono papas ini ada tuh Mega mana ni papa sesuatu. Marak ni gagal fokus. Ibu, mahu gue playing spot tu ya kita. Oh enak menggo ya tu. Pula. Tiono. Tipe ni menduan ngawi. Plak. Saat turun lewat kono, sekitar sekilonan lewat kono. Ya ambulan ni mesti wis lewat. Oh iya. Biar bab sini ni bab. Kayak space pal bom banter dhewe pokoke sak rombongan iki alah mau geri kono geri lek ketoke madang ning kono ya dhisik dhewe ya dhisik dhewe apa montore sak urunge busine mati bensin entek alah alah bensin entek mlaku angin to tenan oh iso koyo ngono kuwi engko wis bar madang wis anu neh lirih neh nyantuk oh bar madang blebek alah kuwi wis benda-benda ngono benda-benda mangan kok war kok adewe turing mangan war kalah wis kuwi malih delongat emperan Indomaret rasa hotel bintang 5 los pokoknya los gitu kuwi mau nek mafa saiki nek mifa gitu minuman farofit gitu favorit farofit apa aku wah aqua air mineral air mineral dengan sistem suling. Ya. Jadi ane aku ada gelem. Ira apa ya tau ning beda botol ae ira apa. Ya. Mungkin aku lek kuwi. Aku duwe apa tangga ya kemaki ngono kuwi madis ki gelem jadi rek ya. Aku ora aku wis ora anu rek ning guru jadi nasu ya. Iya. Mang lindi menang. Tapi ning dindi tetep ngono ade arep tuku aku wae sing ditori cheers. Sing ditori ya. Tumbas aku wae. Tumbas aku. Sing ditori beto.
Tapi lek ade tuku sing dimaksud saya 6 isine kan botol ya aku wani. Sing sulingane botole mesti aku wani. Gur beda tutupe. Lah iya saiki jaman saiki heeh. Beda tutupe. Selagi bumi heeh. Abang apa putih ngono. Abang apa putih? Nah abang iki piye nek putih iki piye? Abang iki keras. Keras. Carane motor racing. Iya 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 iya. Ana botole nek tutupe apa keras. Ora kuat. Ketoknya tutupin putih barangnya panggah keras kok. Oh iya, keras dong. Kalau dia dituduh keras sing anu ki mung putih ki keras ning ora anarkis. Halus anarkis. Nek sing putih kuwi halus, ning anarkis ngono lho. Heeh. Marai lagi sembarang barang. Iki mulai cekel gulumu lho. Kau apa? Minuman favorit mau favorit? Apa ya? Apa? Dari jagung? Arep tak sahuri kok senenin nah. Oh, nah. Makanan favorit tak sahuri ya kok senenin nah. Nya, oh ora, tenang aku ki ora nyeneni. Aku ki nyeman kowe. Nyeman kowe ojo manuk ya, oke. Awakmu wis samono. Aku nyeman kowe. Kare aku ki. Ora kok nyeman ngasine. Lek madang iki kere dhewe ae kancane ra bagian. Aku nyeman kowe mbok soalnya aku ngerti kok jaremu koyo ngono mau kabeh kok sembarang kok mangan malah eling apa nasihate bapakku. Jadi ditalem biyen nang mantu tonggoku ki mantu. Terus aku ki diomongi bapakku dibisiki ngene ngono. Piye? Orang ngerti, orang krungu, di bisnis ada so. Orang ngerti, di bisnis ada so pasti. Tapi ini yang gue, di bisnis pas gue dilalui ada so, ada speaker apa jenis itu kayak. Krungu nih mangan, loh. Berarti aku sesuatu ngono ya, loh. Paya di sini Pak, aku tak nih sanding so nih, loh. Yo yo lah, masuk ora eh? Masuk. Iya trik barang yo kayak kanca-kanca ya berapa-berapa iki. Trik iki mau. Lah nek disenengi Pak mbokmu itu, undang golek sound. Golek mantu sih. Iya. Golek sound golek speaker kan nek speaker sound-sound anu ngono kae speaker TV ngono. Yo, lah kok nek diawe Pak mulai rene ganti awenan. Iya. Awe awenan ngono. Rene ngapa? Iya. Butuh marah lo. Tutup telor. Iya. Butuh marah. Iya. Gawur. Minuman favorit apa ya minuman favoritku ya? Apa? Kopi lah. Kopi. Ya kopi sih, kopi. Kopi anu, kopi gadel. Kopi cingir gadel. Kopi cingir gadel. Gasut. Kuwi arane kopi cingir gadel. Oh, itu gadel ya gua. Apa sih? Apa iki malah pisu-pisuane apa? Pisu-pisuane lakoni. Kopi cingir gadel. Kopi cingir gadel, kopi cingir gagange botol. Iya, iya, iya. Ya men, itulah tenan. Jajalan to lek ngopi ya nggih gagang kae, mbok cek gagange cak ngono karo gelas sing mbok cekel beda. Beda, beda cekelane, beda rasane. Sensasine bae. Sensasine enak sing gadel kuwi. Iya, cuman sayangi ning anu, apa jenenge? Ning moto ki elek, Mak. Kopi elek. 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 Iya. Nyapa nek elek? Heh, ijo jalan. Piye maksudnya malah nyap nek ku jajal piye lho? Nyap. Kopi ini kena moto ijo jalan. Sak tinggi ni. Oh, salah peke kopi namanya. Karo ini dan ceruban ini anak cangar nih. Ini ceruban ini kok ngombe kopi dicekel, Pak. Lebih ya. Dicekel aja. Kopi kopi iki curah receh ya. Ya nek nang rumah saya tenanan iki kopi kopi kir gadel iki. Kopi kir gadel kopi cangkir cilik. Cangkir cilik, cangkir gedhe ora enak, cangkir iki cilik semono kuwi. Cangkir gedhe yang panu kopine Mandra kae. Kopi Mandra. Iya, Mandra ning kene Betawi kan mesti kopi Mandra Cidul. Heeh. Anggap diri apa jenengnya nukai jenguk diri. Nek sing cingkir gede duduk cingkir jenengnya mangkok. Mangkok dong. Kurang om. Diri mesti leting lho. Udu Mandra kaya kaya kopi nih bapak keluarga Cemara kaya lho. Kaya cepat nih kono. Kaya ngelak keluarga Cemara cepat nih. Sak jimbeng kaya lho. Apa jeneng diri lho. Jimbung. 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 Jimbung ini yang tinggal duduk-duduk aneh lho. Apa kaya jimbe. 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 Jimbe sing rambutnya seger jimbe. Jimbe ki rambut isor.
Jembatan Merah. Jembatan Merah. Iya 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 iya. Ya, ya. Kopi ki masuk sebagai camilan minuman favorit ngono ya, masuk aku ki nek masuk ki nek urung kamben kopi ning ditakoni ora kenal. Tenan. Iki tak ikut adewe kudu gawe konten soal kopi. Gue oh mending Bang gue tapi kudu sapa narasumber sing mending ngono tentang kopi. Nek aku duwe kanca iki jenenge Mas Mimin. Wileh. Iya iya. Mantap iki. Mas Mimin iki tak salam tak salam di anu kok kene krungu ra dek kira ya. Iya krungu wong bendino ngrungokne. Tapi kuwi terkenal lho kuwi. Mas Mimin kuwi. Mas Mimin kuwi. Iya terkenal kuwi. Kuwi jajal gelek-gelek delok-delok ning sosmed. Infone Min. Ya admin. Ya ora ngono. Ya admin. Ya Mimin. Iya iya. Kok iso. Mas Mimin ki butuh pelanggan apa jeneng tamu ya tamu kayak dia apa ah tamu apa jenengnya subscriber pendengar setia kita yo loh jengane jeng dia mau nih bom kemarin gua mau ikut kapan-kapan gua ditundang gua mau ke Mas Mimin pinaram Riki Mas Mamin ya Mas Mamin malah Mas Mimin Mamin yo i Mamin Ya, gue ya, tidak ya. Ngobrol soal kopi. Saya ngerti ya. Ngerti. Berarti saya paham ya kopi-kopi Arabica, Robusta. Iya enggak nongko nak misalkan. Berarti saya paham ya. Pak Udune ya tapi kan gue pertanyaan-pertanyaan ini gue langsung mengisor aja. Iya saya pengen tengok-tengok kopi ya mengisor gitu. Tulis di komentar. Iya aja. Apa sih pengen kok takok nening Mas Mimin. Nah ya Mas Wi titip-titip pertanyaan apa lah. Titip apa. Pokoknya. Acara kau nih kopi beda-beda. Yang penting aja titip rokok. Ya, weh ning komen aja titip rokok. Apa titip sego ya ta. Ningko malah lah. Ora kepengen mambu malah titip sego iku ora tekan teko. Iya, ya wis dadi. Pertanyaan-pertanyaan tentang kopi diklumpukne sik ya to sangko jenenge pendengar-pendengar kerabat-kerabat kerabat kerabawati. Iya, kerabat lan kerabatwati. Iya, pertanyaan tentang apa jenenge? Gue mau kopi kopinan barista bartender udah itu ya barista itu tinggalkan di komen ya ya bartender ya sing tunggali sulingan gue mau apa gue dari apa mau sulingan soi nama ini malu nek barista gue mau kancane barista oh iya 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 barista nanda nordo jadi deh bener metu nih bang iya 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 kopi kopinan keri saya ki panganan balik panganan panganan iya pak. Akeh ulir. Ade mesti yo tujuan utamane touring adengan yo mesti. Selain tujuan wisata kan yo anu bareng to Madang. Yo. Madang. Madang. Oh, Madang itu adalah pondasi utama. Oke. Ya, iki wis wirasan mau ringgulek mangan iki. Iya. Aga pertama jadwalne yo. Ya ora masalah. Sopo kerabat barang sing gelem melu. Ora masalah sing penting saja, Mak. Iya. Apa di tujuan bae? Di rekomendasi. Yo lek tujuan ra duwe penting sowi iki ora anu iki. Gak usah san mori wis tapi saiki lagi musim mudun yo. Ning Magetan iki enek. Ning Magetan kuwi ning Cepoko, wis tau krungu burung kowe. Nurung. Oh. Artinya Magetan kuwi ini daerah Jawa Timur, Magetan kuwi daerah Cepoko, kecamatan apa di sini? Pokoknya Cepoko kuwi. Neng kono ki ene pecel lontong pecel. Apa duduk tumpuk. Pecel tumpuk iki pecel piye? Pecel. Pecel tumpuk-tumpuk et. Sego pecel tumpuk lho. Raro. Ya sing ngono gak neng kono ki jenenge enak. Cara pecel enak, pecel sanyung. Orang gak sego nggih lontong. Gaya lontong pecel lontong. Ini buka jam 4 nanti jam telus tutup. Hah? Ini gak dodolan pora aja. Ngomongnya enggak. Garu. Telung jam nanti tutup. Telung jam. Terus entah ya saking rame nih. Saking rame nih. Bisa baca apa manis lah. Suara wajar wih. Suara supaya ngono. Jajan sih. Suara wajar. Ini aja suuyo. Suuyo. Apa? Suudan. Suudan. Aja kaya ngono. Jajan nih. Iya kapan-kapan masuk lah. Pecel apa jeneng mau pecel lontong? Lontong pecel lontong. Pecel Cepoko. Jeneng Cepoko. Jam telu isu. Jam telu esok. 4 sore bos. Oh ya sore. Ini San Mori loh. Jam telu esok ke dalam pasar sayur lo biar gak usah. Iya. Jam 4 sore toh. San Mori tapi ke sore kan gak apa-apa. Iya. San Mori sen. Tapi lek sore saiki sampai hutan. Jadi cerita lah sore. Gak apa-apa. Gue buat di hutan toh. Yo, wong kena adil lek utane pagang njop, enggak jasu-jasu.
Yo, itu kan salah satu solusine nek pas reading udan kuwi kan yo nyiup. Iya. Ya ora masalah lho. Lah iya lho. Ya ora masalah. Daripada jamaah. Ya iya lho ya. Ora masalah sebenarnya salat jamaah. Oke. Oke. Matang ya matang. Payah luwe galak ya tau, apalagi goblok. Cak amang tolah kok kipas angin nih lecu. Tekone mung gedek kok, tekone gedek. Lek luwe kok yo ini anu. Apa nek? Yo. Apa yo? Kuliner nek apa jenenge Ponorogo yo apa yo sing terkenal ngono. Sing ngomong Ponorogo biasane ngomong sing dolan ning Ponorogo nek sing sate lah jelas. Sate ayam. Sate ayam kuwi terkenal. Dawet jabung ngombe ne. Terus aku ambadi kuwi ya masuk. Local pride kuwi. Local pride tetek koyo Ponorogo kuwi. Nek gale iki apa? Gale iki apa kase apa nek jero kuliner. Lodo lah. Lodo, ayam lodo. Ayam lodo. Kuwi lodo apa lodo ta sih? Lodo. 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 Lodo nek aku maca enggak. Lodo. Nek utekmu elek ya ngono kuwi. Dudu lodo. Lodo. Gak enak sing lodo kuwi. Lodo. Lodo iki sing kata lada kuwi. Lada mrica pala lada kuwi lho. Bumbu masakan kan nenek jenenge lada kuwi lho apa? Dudu ngono. Lada iki apa? Lodo. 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 Ayo we, Bingung aku. Ayam lodo iki ya Trenggalek iki lodo. Terus sapa nek sumpil? Sumpil. Sumpil. Sumpil iki pecel ya asine lontong pecel. Lontong sayur ngono lho. Lontong sayur. Lontong sayur ngono pecel. Lek nek dhewe lek biasane kok ning Medio Caruban. Ngono kan isuk-isuk mangane pecel ya. Lah ning kono ki sumpil kuwi. Sumpil. Sumpil iki mirip-mirip anu kuwi to, sego pecel kuwi tapi kaya lontong sayur kok. Tapi kan sambelnya mirip pecel kuwi to. Enek sambelnya pecel enek sing gawe sayur tok arek. Cuman jarene sing asli kuwi nek jenenge sumpil iki cuma lontong karo sayur. Sayur tewel tawel kacang ngono. Oh. Aku pernah tahu ya kuwi. Lontong diwe sambel pecel ngono iki enak koyo kulupane. Kowe tau ra apa Madewi sing karo kowe, aku karo kowe ning hooh kae. Aku karo kowe. Heh, ning hooh ning ngendi? Ya Madewi ora ngerti hooh iki ndino. Wong lagi ditilamset. Ning hooh jare. Kowe sing ra dicak lah aku dicak ra arep. Tak kapan jangan tahu karo bumi ini telung agung kok aku. Karo cendol ya lo pick up ken, wak pick up. Kau jumpa mesin jahit atau mobil. Untal ini langsung nyaut. Terus mampir nih gunanya kantornya bom lo. Mampir orang terus, ayo madang ya biasa Dewi. Asini kalau orang mampir orang kok pengen temu kangen ya orang. Ya madang ya. Madang itu yang penting. Atau lambe ya, silaturahmi atau lambe ya. Ngirit-ngirit nanti dong. Terus aja ini cak madang gue. Sumpil gue. Sumpil. Sumpil gue. Sumpil ini kono gue, sumpil ada. Gekok, sego gekok. Sego gekok. Sego gekok gue. Anu. Gekok. Nasi bakar itu. Itu nasi bakar. Nasi teng. Ditang. Dadi segone kuwi model kok botok lho. Kaya botok. Heeh, dadi segone kuwi ditang. Kok lontong kok botok? Segoe prae ditang lho kan mien. Iya, aku mau kan ngomong nasi bakar ta iki dhek iki jenane nasi iki digang. Lah lek ra ditang apa ane sego. Di anu cuk, apa kok lontong ngono kene. Iya ya, acak aku mau ngomong apa tadi. Kuwi jenenge sego gekok. Sego gekok iki modele dibungkus godhong gedang. Jero ning iki dikae anak-anak ning apa jenenge? Sambel lawe, sambel sayur, sambel teri, ora sayur sambel. Enggak maksud sayur apa ya? Tempe ngono kuwi lho. Ora. Dudu. Dudu. Anu gekok kuwi isine sambel teri. Ngono, terus di modele anu Trenggalek iki kuwi. Ya kuwi wis rada wis kuwi lah. Nek gunung ngono, Mam, sanggo daerah asalmu mulai-mulai ba kono. Iki asine sanggo tambua mulai-mulai ba to iki. Kuwi jare mbiyen namo perkenalan pesawat lebur ini
besar di Jawa lahir di Atambua apa yang ngomong lagi gitu ya. Ini daerah ngendi? Daerah yang wong Indian. Oh, ra wong Bangla jare Mas Mimin. Mas Mimin iki Mas Mimin sing diomongne Bambam lho, kecamatan lu upload kok mbok isine Bambam Bangla jare. Iya Mas aku. Lo big dik aku, big dik aku. Wah, Nah, ya omong-omong perkara panganan iki tau diblong pangan aku. Diblong pangan. Ya dhewe sih ora uduk aku tok iki. Ya. Diblong perkarane golek mie. Golek mie ning ndi? Golek mie sire ning kono kuwi, ning cedhek ngono. Bae kon di Tawang Mangu. Ja. Wis sing bengi-bengi ya. Cek lokasi kae lho. Cek lokasi golek mie. Ya ta mule sidone ya prahara. Mule kaya dhe arep nyegat grepel wis mencoba sayo nem nyegat grepel nem aku. Pas kaya dhe menang jene. Iyalah. Tapi sih gak ada liandan, Cuk. Wong dhewe mulih-mulih senyap karepe to. Lah ning arepe Mas Ainem, soine kancan. Samu kene kancamu wis nggo alasan tok perkara kuwi. Wis tangi suk, wis masak kae to, ya to, dan. Yen teko kae jam piro to? Jam 5 ya. Jam 5 suwe. Padang wisan pokoke. Jam 5 kae. Asine dhewe gak nyang pengapain ya kayaan. Kan pas dhewe. Yo ora nyang pengapain. Golek mitok to. Iya sire cek lokasi. Yo ora iya asine iki mergo awarmu aku mau. Pikirane wis malah oh bocah kae. Karuane ya. Heeh, awore kae wis gendah kae. Wis. Kene iki bojone kene iki berhubungan loh wisan mare. Oh, berhubungan iya. Karo Posedi. Dadi wis ra kene diapusi. Wong pawono barang ngono ya. Iya. Yo ane jalur lintas sapa jenenge. Lintas dapur lele. Iya iya iya. Kuwi. Yo wi gak ngeblong ngarepe. Kok ngeblong piye ndokmu? Ya ra nek lha ngono ya setuju lho ya perono enak iki aku ngono. Yo tapi yo ra ngule ra ya ono. Yo jenalahne aku. Ya dan apa gak mare makan adan subuh kaya iki. Lha kan ceramah kaya ngono yo. Kaya iki blonjo kendul ya. Iki blonjo kendul ten ning dalan sak wanti-wanti udarane kan jenenge Tawang Mangu semoga mudun ngono kaya bengi pisan gitu. Iki engko aja kok buka jil nganti kok buka ning kono. Aku muni piye kaya aku tak mulih apa piye kaya Pak Grab lah kok terus mandek neng apa jenenge pendakian kaya itu iya menparkiran pendakian cemoro kandang kaya aku krungu kretek kan yes lah iki melu ikut dong aku yes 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 mare nek krungu suara krak iki masa iya iki mau menak gitu. Lah nek ora arep unine aku ki ora ngira melu ngono dari mana nek kretek iku ya lek iki minuman favorit. Kowe kurang dino. Apa ne? 1-2. 1-2 ini sepekan penuh. Sepekan penuh lah iki. Bisa sepekan penuh saya itu jare karaoke lah sing jare. Karuan ya. Karaoke karaoke ya. Ya karuan yang ngono tenan ngono di anu rapopo lah wong ora nyapu-nyapu lho kira nek paitae belas ada iso diene nek aku aku badhe opo aku kira ngerti ngono ya ora budal maksudnya ora budal ya maraya krungu suarane mau to ya kuwi lho suara nek iso menggegirisi suarane mari kena gendam yo ati wis temu langsung kudu kok kena kuwi nggih arep ora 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 nggih lan nek suarane sik alah mikir ya nek wis pi mau nek wis beto suarane mau beto suarane wis Mae. Ya arep pamit mulih sesek ngosek-ngosek sak rokokan. Ayo. Malah ngono. Tok iki ngomongne kuliner malah ngomong. Lah iki kan nyebut masuk minuman. Apa urip? Kuliner, kuliner golek mie ning kono ngono lho. Kuwi kan salah satu minuman sing mirip dengan cairan tubuh. Pengganti yang tubuh, pengganti yang tubuh. Iya lho. Kalau campurane ya kuwi.
mengandung omega 3. Lah, DHA.